ciptaannya sama Mas Gunar. Anu. Nggih. Niki. Mail. Wah, wah. Ciptaannya aku apik. Nggih. Luar biasa Pak Eko. Nggih. Dalu punika wonten daleme Mas Uci. Pak Emping Jagung Aisyah. Woi, Mas aku. Mbok sing genah lho. Dirimu itu ada saka Blitar. Wis PC mripatmu. Iki lho, Bapak Ridu Rudi Rudianto kalian Ibu Lis Sahgas. Ya kalian Ibu Lis Bapak Rudianto kalian Bu Listrik Lis Swatin menikah Muhammad Maret Maret yang puluh Marcel. Marcel Alvino. Niki acarane hajate nggih menika tetakan utawa sunatan. Iya. Nyunatne Mas Rudi. Nih. Nyunatne Mas. Mase putrane Mas Rudi. Nggih. Oleh Muhammad Marcel. Alvino. Didongakne dadi bocah sing pinter. Pak Eko. Nggih. Didongakne besok dadi bocah sing sukses. Amin. Ora rugi lak sunat nanggap wayang dagelane percil. Ya. Dalange disebutno to. Dalange Ki Eko Presdianto saking Tulung Agung. Niki lho Pak. Niki pun gendang dalang Ki Eko Prisdianto saking Tulung Agung jenengan lak pane wayangan mboten usah mendet dalang sing tebe-tebe khusus Pak Eko niku saged dalang dikredit niki. Nggih. Nggih, saestu niki. Dalang sak Indonesia namung Pak Eko mawon sing saged dikredit menika hadiah helm Yamaha. Nggih Pak. Neng sing genah Mas. Nggih, niki mau kula suwan sak rombongan para warga niku kathah sing dawuh sing bengok masuk Pak Eko. Lek ngono asal masuk Pak Eko niku sampean omongne nggih sejarah niku kenging jenengan. Asal masuk Pak Eko niku Pak Eko lah gadah sinden. Lha niki bocah lagi. Lagi bocah iki. Lah bocah nu ngeten iki jentit ngoten lah kula niku sosok masuk Pak Eko. Akhire dadi iki asal usule nggih niki. Asal usule masuk Pak Eko. Lah nggih ngoten to Pak Eko masuk. Nggih nggih nggih. Kok gak yo gak penak yo diwalik. Ora apa yo ngoten Pak Eko masuk. Lah gak penak. Ora ngoten masuk Pak Eko. Lah masuk Pak Eko. Nggih. Luar biasa Pak Eko. Mriki niku pandemen ringgit kathah. Pandemen lodruk kathah. Pandemen campur sari kata kula kala wingi nembe wonten pring mriku sing dalane gerunjal-gerunjal nggih iku mriki pun waduh luar biasa dalane menggak-menggok barang tak leboni waduh tutup ini wong duwe gawe akhire bali gawe bali aduh tapi alhamdulillah ten daleme Bapak Rudi luar biasa kula mlebet leng langsung disukani kene apa banyu putih wong iki sing genah kono kulo. Pak Rudi mesti cepak-cepak niku. Pas ora rumangsa. Oh iya, pas sugatan kowe tumawe. Napa-napa enten? Enten. Kowe iki ora ngersake soto ayam enten. Soto ayam enek. Rawon enten. Rawon enek. Kowe mangan? Urung. Masyaallah, Cil, Cil. Lha kowe ning mburi mau lho. Pawon ora apa-apa ne. Lha iya kok enek apa-apa ngono lho. Urung, mesti urung. Sangke Pak Rudi niku kathah tamune. Dadi saya urung mari ngeten kula mandhap langsung blek wangsul dipetani. Apa? Kreseke emping krupuk jagung. Kok kreseke pripun to Mas? Heh, kula mawon niki pun beton niki lho. Waduh. Produk dari Masya Allah. Mak Rudi. Lho iya no. Aisyah nih ya. Acara ini disponsori oleh emping jagung Aisyah. Asli. Asli. Dadi ngene bali awake iki. Ya iki lho. Iki lho contonen. Wong perkara emping jagung kripik jagung iso nanggap percil karo Pak Eko ya ora? Nggih. Kadongane marga kene sesuk iso nanggap. Iki wong tenang. Bos emping jagung iso nanggap. Wira swasta iso nanggap. Ya. Seni. Seni. Lewat wayang. Wayang. Nek aku enek percil enek Pak Eko pejabat iki urung karuan Pak nanggap. Pejabat urung karuan nanggap koyo ngene iki Pak. Tenan Pak. Omongane nguri-nguri budaya, nguri-nguri budaya nanggap setahun ae ora. Iki Pak Lurah orang nanggap orang nanggap raisin Pak. Iki Lurah enak orang enak. Iki jelas sih. Isin mesti. Yo cok. Lek kepala desa iki kan yo terpancang karo dana desa. Oke lah. Oke Pak. Ngertos Pak. Oke. Pripun Pak. Niki kalau. Saya tahu tili oh nompinge. Iya iya. Iki lo cerewet. Iya sangat. Awe dia iki rasa syukur. Bengiki ditanggap karo juragan emping ya ora balik mesti digoni emping nggih Pak nggih nggih sonten niku ditanggap pabrik rokok Pak. Oh Pak, Pak. Jenengan niku. Wis sampean yo angel. Dadi Pak.
wis tuwek ngono kaya. Eh, iya kan buka buti cangkeme sing. Aja aja. Dengan wis getien aja. Oh, putine. Ning sepunten nang niki kula randhat riyen sebab niki kan ngerasakan napa ngrasakne si kripik jagung Aisyah. Maksudnya? Asem ya. Maksudnya? Jangkrik Pak Rudi panas. Pak Mas. Masa tadi? Apa? Mataku. Orang. Renyah loh. Renyah loh. Tenan. Buliswati ini renyah. Ini tanpa pengawet. Bahannya juga bahan alami. Nggih, enak dan renyah dirasakan. Ngono lho. Nggih, asem. Buliswati koyo empingi renyah ya. Asem buliswati. Wes, ngrasakne to Siti. Oke. Niki berangkatnya itu dari coba-coba, Mas. Nggih. Dadi kalau mongso wong iki lek jajal-jajal setitik akeh dicoba, akhirnya berkembang koyo penjelasan. Lah, niku lho, Pak. Layak tanggoku canom kaya dijajal saiki malah dirabi dhewe omten. Tanggoku nur lho, Dek. Tak ada kau, gue ngalor gitul, gue cawe tuh, cawe tuh. Biar tak jajal loh mas, lah kok sakit blending. Hei, ikin jajal keripik, jajal usaha. Usaha itu sepisan gagal. Ojo nganti pedot. Oh gitu. Pindo gagal terus. Kegagalan itu adalah kesuksesan. Awal dari kesuksesan. Iya, bener bang. Kata Pak Rudi nih, kalau matur Pak Rudi nih, kulang goreng, nopong goreng piambak. Gue mas, aku mau pengen lo jelantai kau yopo, tak goreng. Iya tetep eman bocah cah. Kok koyo arep njaluk nah saja. Mboten Pak. Aja. Engko mulih njaluk. Acarane sunatan nggih Pak. Sunatan nggih. Nggih. Slendro. Kula nyuwun slendro. Slendro Pak De. Niki kali dongakne Pak. Dongane. Donga-donga lan jenengan wae kan tumbal-tumbal sampun. Nggih. Nggih kula ngertos Pak. Mriki wilayah kula Pak. Nggih. Nggih niki mriko. Iki lek dak rono terus jan ngendi? Babat. Oh. Apa mriko babat? Nak mriko Jombang. Arah mriko mung Gresik. Wah. Apal, Pak? Roh no berarti. Ya lah kene iki. Apal wong tau gendeng niki ya, Pak? Acok ya. Sampeyan kene kancane apal kok. Aku apal tenan, Pak, kene iki, Pak. Iki wilayahku kene iki. Bakulan to awakmu biyen iki? Bakul, Pak, keliling iki. Keliling. Masyaallah. Bakul aku mang samo pedireken aku dagelan tok. Bakulan jamu niki lho, Pak. Nggih, jamu. Bakulan jamu niki lho. Masak jenengan mboten kemutan jamu kok ora, Mas. Jamu niki. Sampean iki pokoke khusus wong larat-larat mesti tuku jamu ning nggonku. Niki. Niko lho, Pak. Pak Rudi ni asale melarat, Pak. Tumbas jamu niki dadi sugih. Piye piye sih? Piye piye? Racikane piye, Jos? Saya tak jajal sik yang enak ya. Iya, iya. Kurang ning kok anu lho ya. Gemol-gemol apune. Patine ngrasakne enak lho. Pak Rudi tak kaya resep. Resep, Pak, niki. Dulur-dulur kene lak pengen resep jamu ku kula beta teng mobil jenengan tumbas. Enten mobil. Enten jenenge jamu tolak merat sida sugih. Niki lho. Nggih, astu Pak Rudi ngombe jamu niki. Tolak merat sida sugih. Oh, ramane napa mawon? Menika ramane nomor tunggal cem-ceman godhong irit. Oh, irit. Nggih, Pak. Cem-ceman godhong irit. Sing nomor loro. Nomor kalih menika cem-ceman kayu medit. Iya, iya. Nomor telu menikah sak cuil kembang cetil. Papat gagang delap ini gue dublek biasanya tumbuk. Obat ada jamu ini efek samping ini. Efek sampingnya ya omong digeding karo tonggotok gitu ya udah betul bisa omongannya cak gendeng gitu kayak dewe selendro mumang iya Pak, salam Pak, Pak Eko. Oh nggih. Enggak. Asal. Dad, salam mau jadi gabung. Kroane lu saiki rada sugih, saiki dukun, Pak. Oh, nggih. Teng griya kala wingi tiyang kuat ta mriko. Dan penggandaan uang ya, Dad. Kak tapi. Ada emang Probolinggo. Assalamualaikum. Waalaikum. Opo riko bisa maca pantun takon parandyain something ono hang nonton. Iya aku pokok iso Pak. Okay, iki gendeng Banyuwangi Pak. Banyuwangi. Kula beto mriki, tapi teng mriki pasti ndak napa niku mboten napa nggih mboten asing. Mboten asing. Sebab teng mriki lodruk niku luar biasa. Nggih. Ajal.
Ya. Assalamualaikum. Teroreroret. Waalaikumsalam. Opo riko bisa maca pantun? Bisa. Biyen pokok ana hang nuntun. Kripik telo. Kowe ping mateni kancamu kowe. Nyapa? Keripik. Napa kowe kowe? Lah aku jaman lawas. Biasane kerikul, keri-kerining dengkulur wis ngono. Iya. Keringet, keri-keri itu ranget ngono biasa. Lah keripik. Ya kuwi gak iso. Lah gak iso. Gak iso. Iki nek keripik iki. Anger iki bayang. Oke, oke. Ayo, jupuk keripik telo. Eh, keripik telo. Rezekine apik ndango kerja. Iya. Kripik gedang rezekine apik dalane padang. Kripik rambak rezekine apik dalane penang. Kripik jagung iki wae Pak Rudi. Oh iya. Iki wae Pak Rudi. Oh iya. Iki wae Pak Rudi. Heh, Ong ya Rudi. Iki karo Ong lho. Ora apa-apa. Ngono to, Cen. Karo kantine iki. Lah iki lho, Pak. Kantine iki lek iya, i lek. Jarene iso maca pantun. Iya, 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 iya. Ya, kripik telo rezekine apik ndango kerja. Yo, kripik gedang rezekine apik dalane padang. Kripik rambak rezekine apik dalane penang. Lek kripik jagung iki wae Pak Rudi. Pre bener ta? Pre bener Pak Rudi. Kono dhewe cil ana dhewe. Aduh jangkrik. Kripik jagung rezekine apik duwike aku. Nah, iki nek dhewe. Ya Pak Rudi ya. Pak Rudi. Kuwi sing duwe gawe. Muga-muga akeh rezekine. Apa Eko iki ya rodalange didongakne muga tambah kuwi tumone. Kowe iki ora anu. Lah iki pripun? Tambah tanggapane. Allahumma amin. Lah. Pinter Pak. Ya sak bisa dalang ya dagelan no. Loh, dagelane nyapa Pak? Iki dagelan ra kena diapak-apakne. Dagelane. Apa piye maksudmu piye? Dagel. Lho mbok. Dagelane enek percil, enek kuntet desa Pak. Oh. Ayo. Percil kuntet, nyicil seneng nyantet. Terus-terus akhirnya jadi mentret. Ngapur. Rumah cakup.